Crita bakal njelasake babagan tembang macapat lan sawijining jinise yaiku kinanti. Apa tegese tembang macapat iku? Tegese macapat yaiku salah sawijining karya sastra Jawa awujud geguritan utawa puisi tradisional Jawa sing kaiket déning aturan tartamtu yaiku guru gatra, guru wilangan, lan guru laku. Apa fungsine tembang macapat iki? Fungsi tembang macapat yaiku minangka sarana piwulang urip lan pitutur luhur, metaharake rasa pangrasa, ngiringi cerita wayang atau ketoprak, serta ngeleluri kebudayaan Jawa. Kepriye asal-usule tembang macapat? Asal-usul tembang macapat yaiku muncul ing pungkasan masa Kerajaan Majapahit lan dipunrembakaken déning Wali Sanga minangka sarana dakwah Islam ing tanah Jawa. Apa jenise tembang kinanti iku? Jenise tembang kinanti tembang macapat Jawa sing nggambarake masa remaja utawa tuntunan urip kanthi watak penyayang, grapyak lan pitutur. Padha kulangan ing kalbu ing sasmita amrih lantip ojo pijer mangan nendra kaprawiran dan KSD Basunan sariraniro Sutanen dahar lan guling